tunggale BMW tipis kaya gorengan. Kaya gorengan tempe mendoan tipis ya kan? Yo iya. Uy. Uwapi. Ah, rame padha ramene nyetes sing kene. Nyetes sing kene. Wah, kinclong Len. Lampune barang uwapi. Kijang Innova. Terus neh, endi neh sing kinclong? Uy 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 uy. Mbak. Dadah. Mas. Wah, rame mulai dolan nih padahal wong-wong iki. Kan malah iki mung kan dinane Minggu, cuy. Kene kono kene kono kono. Neng kono kono. Wah, ana gerung-gerung kok. Bung. Ngono kan. Dadah, Mbak. Halo. Endi? Enak bak pau, isu-isu sore-sore enak ngono kan cuy. Oh cuy. Asik, asik. Weh, weh, mepet. Wedi lah aku masane. Wedi aku. Asik. Opo kene iki? Komek plus ngono. Plus-plus.